Ngomong no tanda tanya ngene. Wong nek ora pek pinek barang wong ora bakal nemoni barang samsara. Iku ora lakon. Iku lakon umum wisan. Wong iki urusan donya kok sing ditakokno kok. Donya ku bakal piye? Jejer menungsane piye? Diarani bedakno akhirat antara swarga. Iki kan ngono. Nggih, nggih. Nah sing apik didepe dheweke iku urip. Rasa rumangsa krasa ngawruhi sejatine dheweke urip. Dadi kudu iso ngrasakno urip sejatine urip iki piye. Nek jenenge Lailatul Qadar sejatine. Coba sampean sing ngono wae. Nggih. Aja sing durung dipentelengi bocah wayahe wiridan wayahe semedi ning kono njaba jenderal Lailatul Qadar bulane. Nah, tapi bentuke ora sik Gusti Allah. Iku gak salah. Metemurune Lailatul Qadar iku wong sing tekun sering ngabdi marang Allah Taala. Ora tambah dikon metu ndelok Lailatul Qadar. Ya ngomong-ngomongan rokokan rata-rata. Ora mikir neng ora nyawiji. Lah ing kono lho ngawuri wujud bentuk sinare donya. Lah iku nek dipentelani sinare donya ku jero iku iso mudhar aneh-aneh. Nyenengno pikir lah iku akale Gusti kang urip mati. Nah sinare teko nenge sinare mati. Sepir mantep. Sepir. Nah nek dipikirno aja mangan barang karang halal. Sing ngerteni karang halal iku sapa? Iku wis tak dhewe. Lamun Islam malaikat. Tuntunane. Dadi dheweke rasa, rumangsa lan krasa iku wonge dhewe sing ngerti. Diomongi apa ora ngandel. Aku ngrasakno ngono kok. Nah kok aku ngatane kowe gak rubah. Linglung, lakuku ngalih. Jadi ini masalah ngimbangi ngomong monggo. Tapi sejatine lakon iku tetep nutupi babagan wis omong. Ning eling lan waspada. Nembe saged padhang nggih. Nggih, sinaring ati iku liwat teka padhangane manik sita iki dipukno nang ati ki munggah. Ngene manik. Manik sita manik remeng ora ana kan benter kecepok. Manik ingsun. Krana Gusti kang kerjakan. Dadi peparing iki peparing. Ora kena takoni wekku. Dijikik setak ya karek setak. Jikik apa-apa karek sing duwe. Wekku. Nggih. Ngakoni apa? Iki lho ngakoni wekmu ngene iki. Moga-moga ganti kena. Iki gak kena mau ganti rubah. Saat ini tadi krasa angrasa rumangsa angrasake. Ora ono tenang, ora ono ngono. Kejaba nyiram atine dhewe. Terus enten keterangan masalah keterangan tahun-tahun iku aja. Ora gathuk kedawan. Wong sing ngrancang iku Jayabayane wis dicatet nang buku Tambangkung lho. Ya kenal bukune tapi ora iso matekno. Nek kaya dheweke niki insyaallah tahun iki bakal ngene. Ora suwe gempa ini. Ora suwe. Ngoten niku penyebabnya napa ta, Pak? Kok fenomena alam Pulau Jawa iki wis ginaris mulai Islam di antara Jawa. Nek ketika Kanjeng Nabi pedange ge mecah. Bulan iki mau minangkane sinaring bumi.
bulan iki mau pecah. Nanti pecah. Iki tetep kapan wae pecah bojo. Sisih lor. Iku sing wujud. Tetep merdeka badhe. Tepan. Munangi insyaallah. Nah kapan? Aku ora wani. Maka aku dhewe ora dikonokno, ora ditudono. Tapi gambaran niku wonten nggih. Mega nek tak ditudono, aku dinteni. Aku ngenteni. Dadi rahasia. Tapi insyaallah ora suwe. Nah iki sing bingung. Nah ngoten niku, mulai gempa Jawa Tengah iku aku ngarani Jawa Tengah ya kayak Banten ya. Kayak aku ngarani Bali. Tiba Bali masake. Kono sing akeh. Nah sapa sing dudono. Ngiling-ngiling mengguri kadang-kadang lali ya. Mengarep aku sek. Kadang aku sek tak terus cuma kadang ngucap lali. Wah, aku sampe ngeben sedem meneh. Durung ora apa sing tak ucap. Wis tak bukakno iki sing ngono wae. Nggih. Dadi perkara iki jajaran urip ae sing. Nggih. Iku nek mati disinggolno masalah iki bakal terjadi insyaallah ora suwe. Tubanaman. Ya ora suwe. Menangi sampean, insyaallah menangi. Nah berarti ora suwe. Nggih. Kapan? Wis sepurane. Kula ki mbak ngomong. Nek sedeng mati aku ora ora. Nah, berarti kan tapi kapan? Nek sampean takono 2004, 2024. Sepurane iku kan. Ndek ora wani metu wisan. Banget rusak Pak niku nggih. Iya. Ya royo-royoan. Obong-obongan. Wong sing cilik ini sing gandel-gandel tambah wani ngeroyok tambah maka penyakit sing paling gede wis dadi aturane perang iku ora ana perang sing paling istimewa kejaba nafsu kekurangan jadi paling gede kurung dalan sampai tak kandani lebu desa Lenggor kenganane bisa siji nggih desa Lenggor kan diplang niwon ngene Pak Eko kena minggat kok kene minggat niki nembe nggih plang niki tusir ta istilahe halo Mirio halo ngulang arep Mirio ngulang itu Mirio kowe iki lha petak gunane tanah. Oh, nembe nggih plang niki. Tanah irigasi kok. Oh. Bengawan Solo. Sampeyan ke kena apa? Ora cupliane lakonku sing bakal nyenengno. Ngeten iki kula rancang. Ana rancangane ning kapan. Habis ngomong nang kene nek disebut dina ralidok ana plang. Nggih saderenge wonten plang niku kan kula ngene jenengan pun wis kapan desa kene. Nggih. Tembus. Nah kok iki temenan ape dusir. Enggak diblego mamae. Lho iki lho nek wis iki diblego berarti tekan ning pabrik iku bakal teko. Wis ana cuplikane nek apa ana bangunan gede pabrik-pabrik berarti kidul nang ape nusur gempa. Wonge pindarene kul gundang tersebut nyabran pengawan 500 hektar tanah ini. Lha kok ngono? Nah tanah aku tanah kerajaan. Ngalang Kodrojo kok desa kene. Ana manobong napa ono. Njaluk sing pecane wong sing kandhane sak pira napa ono. Piring panjang napa ono. Guci napa ono tumpuan. Nek iso golek. Dadi bersejarah. Dadi tetep urip cuma nggone industri, Tuban nggone.
Iki mau. Tapi itu balik bisa balik ngidul meneh. Terus saged, Bu. Rajane. Ya ngidul meneh. Itu balik kabeh diuripi. Iki jalan tembus. Nggih. Nah, besok kono ramene meneh. Tetep balik. Adipati Tuban apa kono ceritane. Perunggahan. Terus no tengah. Terus dadi sejarah. Dadi dheweke iki urip rono, daerah dadi kerep kono rono. Asalake bakal kono mah betul dengan. Gerakan betul dengan. Nopo kae. Sejarah Tuban iku masa sampean ro bebasane nang jerone gua iku lho sampean ra dirae wong ana maesan. Nah ngono gak tangi kapan-kapan. Gak mitos. Nah jerone gua sapa sing dikubur jero gua? Gua pun Pak. Tuban ngono, rupae Tuban darane kene iki. Pelumpang alor iki. Berarti kata rahasia sing terpendam nggih. Kata rahasia sing terpendam Tuban nggih. Gak ukur ngene. Disebut lantai watu. Apa gembul iku kumpulane para aulia. Nggih. Watu lantai ku gelaran lantai minangkane ya kanggo ngono persembahan maksude sidang-sidang nang kono ngene. Ngono-ngono ku nah, ngono ku digawe ana pesugihan ning kan urusan wong lain. Pesugihan iku nomah ya teko karek ucapan pesugihan. Nggih. Tapi ora ana urusane dhewe wong perkara ku meres perkara sing durung ora usah. Sing pokok dhewe iki mau goleki sejatine urip. Jiwa ragane dheweke iki aja dirusak-rusak. Ayo ditandani supaya besok nek kono ruke iku iso suci. Nyawiji marang Gusti mesti kemandul marang Allah Taala cara Islam. Nggih. Digawa karo wali sing disamarno. Sing ana keturunan diri sampean